urip saja. Temen lho. Sen wajahmu pepeh to lho. Niku. Wis padha eleke kembar. Masalah peh podo. Belum kali kok nih. Iya kok nek telu. Trio macan. Ojo lho golek rame kok. Rame. Iki sampai sandusone. Iki lho. Sanduson. Wis kembar pengen viral, tapi ra viral. Tobat. Mati dhewe nang. Iya mati, nek aku nek ngono. Tapi macet. Macet. Lagi iki gak dipecek lho resep. Wah, minggu, Masen. Tanggane Rin. Ketokane tanggane Rin. Sing kene iki tanggane. Kok padha pendul-pudule. Minggu apa, Mas? Situ nul putul, situ nul turun. Aduh, Apa? Separuh Nil. Apa? Nul separuh, nul putul. separuh. Ini putul. Ya, sing toki separuh. Awakmu separuh iki setengah. Situ situ 1,5 juta. Situ apene rusak. Wes sak dulur kok ono kabeh. Setengah kok. Uripmu lho kok piye iki kabeh. Sing situke Bang Jatim iki ra metu, situke apene rusak. Mau tak kandhani nang Narina, KTP tok wis. Tanda tangan benulan bayar. Jelas beli mana. Pokoke sing penting wis ora usah dipikir, sing penting ngarep lu nang kopi mbek rokok wis beres wis pokoke. Sedoten. Rokok ya eceran. Ya terpak-pakan di sini ya eceran situ bisa. Itu. Ini aku nyawa. Cuk. Wong loro iki mbek ancuk. Ini rusak, pedai pelatih mati. Mati manusia. Mati. Tapi kabeh hilang. Tapi hilang. Mati. Tempat suwidak neraka belak. Kok ono menungso kaya ngono. Sakene, Pak. Nemen temen ya. Kamu mak benar. Entah, undang ini toh. Waduh. Lah bayar kita mulut toh. Kita papan sih, Cok. Ada nok terus mek lagi anyo. Apa foto apa kok? Kita habis rusak. Celana supek. Cek lengkap bener. Cik rek. Tirok. Oh, nyeluk bojo sayang. Jelas mo. Jelas apaan nih? Burak. Jelas terangnya. Nasib. Nang Nasib malik buntang. sedekah rek ayo rek sumbangan rek. Sumbangan rek. Sampai kini 20.000. Ayo sumbangan rek. Sakeleran. Sakeleran rek. Ayo rek, rekeningnya piro rek? Gaduh. Mas nanani kurang pula.